Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama bocil-bocil nih guys. Wih, ada apa namanya ini dek? Wah, butelek apa jenis ini? Molet. Wah, iki molet. Lah sing iki jenenge apa mas? Oh iki butelek iki. Wih, gigi nek dua tok iki piye? Ompong. Oh, iki yompong iki. Ada Mas Iqbal. Mas Iqbal memakai barongan apa, Mas? Singa kecil. Wah, singa kecil. Terus ada Mas Reksa. Mas Reksa memakai barongan. Wah, singa besar. Terus ada Mas Beril. Memakai apa, Ril? Wah, barongan hitam. Terus ada Mas Hanif. Mas Hanif memakai barongan. Wah, barongan hiu. Terus ada Mas Rama. Mas Rama memakai barongan. Wah, telon putih. Terus Mas Elvan Telon merah. guyuse. Terus ada ini yang jadi molet namanya siapa ya? Oh, Mas Jihun. Terus yang jadi ompong siapa ya? Oh, Mas Riko. Senengku ya ompong. Ompong kabeh. Ya, saiki Dejun karo Mas Riko. Moletnya capek gak molet? Wah, gede-gede. Wah, iki semua iki omongnya. Lah iki piye iki? Kesel po gak Hun? Oke. Terus ada Arhan. Halo Arhan. Arhan kok terlambat? Ya dipakai yo Hen. Wah, gandengnya ngamuk. Ayo Hen. Wih, bandangnya. Waduh, ngamuk. Loh, kok diam? Wah, yo. Bandangnya ngamuk iki. Bandangnya wis capek duduk, bandangnya duduk yo, duduk. Yo Mas Hanif, karo Mas Beril dipakai. Masa butelek neh? Wah, ompong. Bangsane para kangkaro sewu. Nganu lha poso domok lek.
Kayak tak lembur terus kayak apa konten terus. ngerti yo. Yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Lah dalokmu dhewe kok. Lah omahku kapiran agak gawe. bumi kira saka sak tengahing Domo. Kayak seminggu yang ngedur are. Ayo disaplok dulu Mas ini. Lagi di ya. Tidak sah. Ayo wes duduk. Ayo Mas Denip duduk. Ayo Mas. Mas Elvan, karo Mas Rama. Lek guyon terus tak pisah kowe engko cah loro. Apa? Pelan-pelan Van, pelan-pelan wae Van. Dipakai wae Van, gak sampe colot terus Van dipakai. Yo duduk yo Mas Rama karo Mas Elvan. Wes. Ayo Mas Denip. Mas apa iki? Mas Reksa karo Mas Iqbal. Reksa.
Yo wes yo. Ayo Dek Jiun. Jangan lupa. Ayo. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa klik subscribe. Dadah. Dewemu apa ngomong piye? Mangan.